Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bos, motor toblok, bos. Iya. Ini oli filter akeh sih. Akeh. Ini termasuk bannya apik iki, anyare ya. Bannya apik iki. Oli, bos. Juga. Itu kele. Kele rian tikus. Motor baru, bos. Lah motor baru. Nek cilik gak pengiterno. Oh, piye to? Nek cilik wis. Oh, udah dewi. Oh, ngono ceritane. Udah kuwi lho tujuan. Udah dewi, bos. Udah dewi, bos. Wis nilakasane, Bas. Kok yang ben bangane iki. Oh, motor baru. Berarti udah dewi. Gak payu, Bas. Masa gak payu, Top? Gak payu. Oh, wis gak payu cek e. Ya alhamdulillah bos, gila aku soleh soalnya ki lagi buat motor tempur. Soalnya aku ke dhisik ki paling seneng Supra kenapa? Karena kalau motor Supra itu adalah motor paling gondol dan irit pol. Oh, ngene ngono. namanya. Oh, boleh. Jadi aku seneng bos. Ya, Kayak dhisik ya. motor sing tak seneng ya. Supra karo Vixen. Oh, Seneng kalau ini tiga. ya. Sing paling tak senengi karo GL Pro, GL Max iki bisa jaman dhisik. Tapi kowe wis seneng Supra. Sana Supra. Jadi ini kinggo aku ngupai Rian. Lagi kinggo aku ganti jok bareng. Joke jek apik lho. Siapa apa tau lho buat diinget iki apa tau? Aku ini wis gak seneng tak ganti. Wah, bos. Iki jenenge motor iki tetep jenenge Jek Pastom. Begitu ya. Pastom. Sat. Ya, Terus betul. Arab. Wih. Cah goblok. Iya. Bos, bos. Oke. Hei. Lagi ngonten malah celuk. Iya. Oh, Anu bos. iya. Iya aku paling gede. Ya, kit arep Anu kowe ini ya. itu aku terutama Arab mbayar Supra putih. Tarayan. Rayan ini. Piye Pak Mat? Oke. Lo toblok kayak tuku motor anyar. Sopo? Toblok. Wah. Pak Mat. Sip. Lah karo sopo? Dewi. Nyewa juga. Gak. Apa? Ora, ada ini nyewa iki nyewa juga sing ndi. Nyewa apa lho? Oh, nyewa. Piye motor baru. Wis tuku motor yo lho nge. Waduh, sampai Iya. Urat marit. buka-buka orang tua. Kita piye? Cik. Ini tanggune wis jase iki. Iki apa iki? Ayo. Kuwi tanggune jase apik iki. Kayak itu. Ya apa ini? Bos iki ndelok jas. Ya apa nih? Apa kuwi? Napa? Kalau biasa Nah, jadi anu, Piye? dia aku tuku motor yuk. Iki lho, apik wis iki lho. Kita tuh kita iki loh. Dengan no. Iki. Iki gede sapa iki? bisa tak kono. Iki gede sapa to? Di laundry ora? Oh, nilai. Toblok ternyata tuku motor. Ya Allah, kafe. Iki kenapa kok? Lah kok ya? Oh, ini pinter kenaknya. Ini bos. Ini pakai udeng bos. Iya bos ini bos. Masuk akal berapa bos? Syuting nih di to rene syuting kok. Ora bos. Iki bos iki ceritane dakon bos.
Iya bos lur, saya sudah pakai Bilangkon, semoga sehat selalu. Oh bos, iki ceritane kayak delok barang-barang asik gitu. Bilangkon bos, Bilangkon. Tapi peralur asal setelah blog iki ditawang kowe dilanjut lagi lur ya lagi buat dilanjut lagi foto lagi kok ya bos kurang piye yang motor ya Wis ngene iki. kok adek-adek kan kita 3.000 yul Mati ya. Mati tapi komplit. Komplit. Pantang ewu. Ya Allah mati kok wis digomel urip. kita piye ya udah kok kampas sih Bane jelek ram. lah balik kita ramenak lho gulik lho jajal iki kok etan ngono lho Oh, ganti piye ibane ya? keto dijajal sih Jangan dibener terus api. Lah iya mulane pikir arep sih bae raget. terus tepe jajal kok etan jan itu kak udah edek kita gedean ban itu Ora bener cilik kok. Ane gede pi. kayak ngono Kan gede pi. Kan orisinale. Terus bae bojoku. Oh, tetep nek pada TikTok. Muncul terus ya. Gak ribet di curut. Ya iki perkara aku. Wis gak bisa kita coba Good wis metu. barang lihat kita piye Kita kita ora udik-udik kok ora pin kuwi. Iku lho ada putih-putih iku lho soalnya. Bareng arep sak sering jahit kuwi. rewe barang ya ya Arepe gak apa-apa. Harga sing nganggur. remburine kuwi lho Pas. Terus diganti apa kok tak ganjani kabeh tak dikucil kok. apa nih Yan ketoke Ben kuwi karo kampas Ane iki cilik kan. loro selawe paling. Terus apa ya? lurus awe belajar ganti ban to sing grip piro Beda wes ya temen ben loro selawe sing. Terus apa sing arep sing tipin. Aja mereknya aja swallow lho. Ketek lho. Kemereke yo iki ketoke bane kuwi lho ketoke jajal lho Ngene lho bane. yo golek ngono lho iki bane kan gak center kok. Mulane bakal kuwi bane kuwi gak penak ya balik gak menak bos ane ndi ta yul Laundry buka purane laundry ku sak ban. gak buka ya ben delok sik no beli so mau beli kucing bosok wis dadi ya Ini kucing. ya wis dadi Apa itu bosok? aku nek lili kencepan riu iki bos iki mau laundry ternyata dibuka kurang oh tutup yuk J tutup bos J tutup Sampai kapan sih? jumbo kok gue ganti nomor ya si tutup lah lu bos mana si tutup bos terus gue dilanjut lagi lor ya oh ya wes dengaran bakal ya iya Gak iso kleru piye to. kleru lah Karek sak anu sak madanganmu. Kok urung mateng. kleru kata putar pencet blok ya daya lagi jualan bos ya bungkus ini bungkus oh cek lihat bakso malah Ya ya curut iku nyapo lho. kok sambelnya sing akeh yul Muncul ora? Setengah kilo enggak yuk. kapan nih lagi buka setengah kilo entek to yo alasamu Rawe lagi tangi. ngomong akeh sus tangi le suk le tangi le Bisa lanjut. mau mas
bakso yang lu belum. Mbak, tambah apa lagi? Bakso belum mau. Bakso aku belum. Wes ngono lur ya, wes vlog siang hari. Pakai bilang menit. Masih apa mas? Apa topo udah mangan kok. Saya tak nyicipi cekere. Tambah dok cekere doyo. Beli kan loro mas. Lah ya kok men wi lho. Sawabil karo loro lho. Oh ya tak indah. Segon tek maksud tek Yul. Masya Allah ya. Kowe pones kamu ene sambel kene padha to yo. Iya sih. Nyambel. Lah laksuwen wae kok yo. Kowe gawa penuh ta maksudku. Aku satu bintang. Tenane omonganmu. Lah kan baca piro kan? Jam 9 depan. Oh, Rame to? welcome. Oh. Mau wong sing urung mudik ya dulu ya. Ya. Berarti ayam tek. Ya. Tiga. Satunya saus ya. Ya saus ya apa ya wis ngono ae, Lur. Vlog siang hari ini saya tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.